caklawan puji marang Gusti Kang Maha Suci memujan ingkang kuasa memujan ingkang kuasa memujan ingkang Maha Suci nuning yang Maha Agung mugia angsal pituhung mugia angsal keselamatan saking kula separakan sanyuwun agung ing pangapunten nyuwun jembaring pangapura sikat ing kesamunan magung kula manusambra boten luput lalilan sangat seniman lan seniwat wayang purwa langgeng penggal sing dipimpin langsung rematen kidalang anu sedaya sami nyakseni nyuwun agung ing pangapunten nyuwun jembar ing pangapura sampean sedaya sami nyakseni sedaya sami kumpul gotong royong sauyunan rukun ruwet sauyunan yen berat sama dipikul yen ringan sama dijengjing bapak tuan rumah ibu tuan rumah sini asa sini asuhan sesamane rukun runtut masa uyunan nyapa surat dadapitan munitan ingkang kasung nikasa-kasang gaing pradewi ningkat dewatan Suralaya jonggring selaka papariwarna inggit tunggal ingkang kadawan sang asta gangga wiratan asta niku tangan gangga banyu nirapan nuli tanu mangsa bangkiting Prabu Jangga ingkang naksara sewidak sampun dados ingkang tigang dasa wonten ing tanah Arab sedayanipun ingkang kali dasa wonten ing Blambangan tanah Jawa ingkang sedasa ingkang dados sandengipun naksara wae tiraminang kareman pepetan nangka mestakan taling tarung nangkastan sukuan nangka sikil bengkelan nangka ragan hak seringkong lempun hana cerakat data selapat dajayanya maga batang hana cerakat tegasian utusan data sewalapat datukaran pada jayanya pada prawiran maga batang pada matine pada dadi batang hakto sadisatan utusam duta kerti mai madura sembada duta namanya utusan
Harti lintang Ima mega Turaiku goro Sembada pantes warna-warni bakanipun sampai gumolong kadia semut metu sakining mawate jamawa cahya ketinggal singkat tebian di delintang kerainan punika sempra-sempra limbeyane pantes pisan di sawah Kadidhasa purwa Hekaiku siji Hadi kulinui Dasa 10 Purwa kawitan Kang dados bukan ing kandha purwaning cariyos Yen ingkang wonten ing kadewatan Suralaya Jonggring Srakapa pariwarna inggih tunggal Bamya sing ratuning Dewayang Girilaya ning bale marji kundang manik nyrebek maring para parakan ngajak istrimpi badaya seni manggung melewarni-warni bebektanipun ingkang kathah payung kuning tunggul naga sepasang lokor kencana sepasang beja boleh sepasang ngantos sesak jubel supen sesak bisa nengarane jubel namanipun kebak supen numatek gadipun beramban ngajati ing baleng marji kundang manik lerotaya samudra hutah ing ngeratan gadus kunrabah ing ngereran sedaya samyan her sedaya samya kumpulang gini penangering pamyos yang ngeratuning Dewayang Girilaya pamyos yang ngeratuning Dewayang Girilaya ning baleng marji kundang manik Ringgi dateng kursi gading hilang dampar kencan ning singang sanaratna Sinmekan babut sutra blodro dewang gatin retes sing sesot yati mulia mawa mas mawa intang mawa belian mawa jemurut pating lebiar teng semperak ketinggalan singkat tebian di delintang kerenan punika dinali-nali dibisalali dinilipur blik-lipur nambah lawas sok kadang masih kemutan nambah lawas mama tuan rumah ini tuan rumah nambah mutan Miripenda kiri pawaka kiri namaning gunung Bawakagen dari geni gunungan padang sungong sunar cahyan Sumambira cahyan yang lam-lam ning paningal samya blarengan sing deleng
Ngerepadang ulang tanggal 14 sampai Cunglarang damel selingkang samyaningan kadiaan daruran tur bajengkang tumurun saking swarga ngawak teja mawalen mawak kepung nawang kawat damel selingkang samyaningan Dere berada ginabar kados mercak nedepaken cahyanipun ratuning dewa murup jar murupmu biar sampai marong-marong cahya kancen istu salah setenggaling nata ingkang agung binatrah sinyudan ing akatah sinembahan maring rakyat sabumi alam dinirajongan dening para dewa Jawata sang yang ngapsari widadari sedayanipun milageng wibawani dewa dening sorosoran dereng medhar sabda pangandika saklaka swan ring sang yang neradak kubayaning dewa mabukusan rekon jeneri sata manggigrahan satan maning ayam kiraan naulung kira melas-maswat ngelem trap nepe-nepe sumwaji mastakan sakala mila dengan tosat dangu kawataran ing acara manratu ing diwayang girilai kepireng singkat tebihan lap keningan lakuning badan takdir bisa dipungkir kadar bisa dipung panggung tua sing gawe kawitan yen wong enom dermah lakoni la rame-rame suara lamat-lamat ning ngawang-ngawang seniman lan seniwati manunggali budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang warisan sing para wali ajang nok digawe seri kandang di angguran serpun runtut sauyunan yang berat sama dipikul yang ringan sama dijinjing Dolarang tiulaman dirunjang mangsa wurung dilayari mangsa wandegan betik mati banget ponggeng bluran becik sing hati-hati akena wong seduluran akena wong bebaturan sisi pucukan Pondali-pondali
Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, sedaya sami nyakseni, sedaya sami hormati, rukun runtut sauyuna. Iman-iman dong seduluran dong bebaturan, orang tiga selawase, orang lagi saumure katibaba ngoneng gore, kepalang disangka-sangka, kepalang diduga-duga, kepalang balik dituduh-tuduh. Jangkrik dami Sumelang desa, Sumelang ditinggal kari, ditinggal kari. Eling-eling mangka eling kembang duren, ayo batu pada lirengen. Krama winang dekat tigang Krama winang dekat tigang riwatan rana kacaning
Dering acraman ratuning dewa yang ilaya Kang Narada Narasunda gancang kula timbali sowan Pundi tampani kali ageng ngelitung mana suka dukaning penggah Sukanya dialiasin maring kakang Narada Dukanipun pundi dali sekala batin nyukan yujar bebentuk kang sangat mboten pisan-pisan Marta panjenengan Semenepun kakang sangat nyadang dawuh pangandika pun kakang sebagai kakang sang ditirandung saya daw kakang tangan kacaruban aras pun kakang siang kalawan gaduh cuma dong setengah kali pun kakang puja pada malam ingkang langkung arat pangandika ingkang langkung kawandra kados punidawa di guru Nyuwun Wisnu Sekar Turangga Jatos Ten lamineng mang Penrayi jumeneng naten ningkat dewatan raos kula jungjung kula seleaken Jungjunge kula bingasin nembahan maring para dewa Jawata sang yang ngapsari widadari sedayanipun Kang kula seleaken Punrai siwa kang rausaken Kresna kang pinercaya dados dewa kamanusan nanging tinggal tanggung jawab lan kewajibanipun malah sampun dipun upadosin nanging boten kepanggih milah rai wantun-wantun ngangken cungkring kineng jemi Kresna kang nangkat dados dewa kamanusan sawetawis sadrenge Kresna kondur saged wangsul mati nanging kakang rada rawuh mriki sarwi mboyong dharma kesuma punapa ingkang dados margalantranipun Marta panjenengan boten wonten ing Kresna kang tinggal tanggung jawab lan kewajibanipun dados dewa kamanusan ngedadosaken kuwatos ing punggelinipun kakang maring para Pandawa karena kangge para musuh-musuh niki dianggep kasempatan Bila dharma kesumaka boyong ningkat dewatan ningkang maksudipun nyuwun tulung maring adi guru
padosa saged mayungi kaslametanipun kangge Sidarma Kesuma. Katungane bolong janganan nglamun bae bolong. Katen mang nenten pun rayu ugi siwak menjara Resi Bisma. Ranang gadai tujuan badhe numpas para kendal. Rana Kresna mboten wonten niki dianggep kasempatan. Makaten mangga nggih langkung prayogi. Sebamagaken yen wong inang ndreng abrit lambir yen wong itu dereng tumiba segala gemuking pradewa jawata sang ngumbaraken yen wonten tamu enak tamu sampun teng mriku wonten sinten dateng mriku. Satu gini identitas satu karena dia wasi. Apa maksud dan tujuanipun? Gawe kederning pikiran, gawe iwet maning panggali. Cilik pesolatan najana do dijug-jugi bapak tuan rumah ibu tuan rumah najana do bila nyari mangsa murunga senajan dilari-lari anggar babi bisa lari diukur dikelipur sesuka cukup sareng bapak undang ibu undangan gede sedaya sami nyaksi sedaya sami kumpul gotong royong sauyunan
wong seduluran papai oman ini oman sarang buah Jawa yang gede bos NJ saking bonges minangka sedulur dewek ini oman papai oman Mama Suartono Mama Jis Mama Tata sarang Mama Etika yang gede Mama Kajen minangkani bos berasupan Anjalani sarang Mama Desi yang gede Bapak ini darin keberengatkan Suartono Brupote Mama Depi sarang Mama Nisa Mama Teguh aku Miss Asule gede ngaturaken matur kesuwun Brupote Lecupan Ibu aja wae sarang nyoman gede matur kesuwun Betit mati beranak bonggeng beluran becik kesing hati-hati akan wong seduluran Asue aku mis sarang Mama ya Teguh gede tunggak jatining pesarian nyandang asing model apa ketenger mangsa wurungan keciri mangsa wandel Mama Depi sareng Mama ini saya gede papai omang godong murag singa pange gawing gagas lawasan gawing gagas di pikiran kolang kaling sabrang tanah dengan zaman sebenarnya kejengan ngebasuh Ratuning dewa yang irilay Sinerang diam bagai sebagai cacatur gunung kalian sang hyang nerada kubayaning dewa dasar rawing pinang dita ingkang ngawujud dinawa sepuh dinawaiku buta sepuh tua kagasia buta tua Rabu jurmojok tanpa harapan ngedatusaken gagiat pengalin yang ratuning dewa yang irilay sakit mila dengan tosa dangu kawadaran yang acara manratuning dewa bataraku tegus padakaken ing paningal iki ana satekeng pinandita sing dilan sapaken sinambaken bawang ndak anikula dinandita saking betapan gunung Giri Kendaga kula kang jeneng Sang Maharesi Kendaga Yaksa bagia setekan kasuwun bilatam kari bisa netekan kedewatan apa kang dimaksud
sanes panjenengan sinten aja tembusun Raden ing Dewa Batara Guru lah syukur sebagai pemayangan ampiang menongan ninggang kabaran takon jangan wong Mama Ahim sang Mimi Ahim kedip kajari selawase sering Bapak tuan rumah ibu tuan rumah kedip ngaturakan matur kesumun Bapak Sanita Mimi Arman Mama Ahim Mimi Ahim sugeng rawuh dumateng Mama ku biawak sareng masak saking biawak kiningan baik lang becike Mama Desi, Mama Jis, Mama Rina kedik, Mama Tika kedik, Mama Kaja bos beras cupang. Kiningan baik nang sayang Kang Kumis, Asuling Mas Teguh, Mama Depi, Mama Nisa, Mimi Oma, Najalani, Mas Lawan. Penutan Kasuwun enggal pinanggi sareng Batara Guru dene kang dados kapriyogian kula tan sanes badhe ngaturaken sembah pangabaktos nyuwun supados kathah. Ya terima sembah Resi Kendagayaksa. Nun. Yen perlu ngaturaken sembah ning Dewa Rasusam ngganing kadewatan man ning arca pada gapada baya salting kalakumu bener persasat nyembah ning dewa. Nggih kasuwun. Nonten kula rawuh dumugi wonten ing kadewatan boten nyalira. Sesarengan kaliyan bangsaning para pinandita, pinasepuh, walia, brahmana, resi. Ingkang maksudipun badhe ngaturaken usul dumateng panjenengan Ratning Dewa Batara Guru. Harap usul apa? Kami pun usilaken dateng bangsaning para pinandita, resi, brahmana, walia. Ingkang wonten ing tanah seberang Benggala setunggal ngalar taken bab kelepatanipun kadanggula Resi Bisma. Mula kaum kagunjara wonten ing kadewatan. Upami saged nyuwun kabijaksananing para dewa atanapi utamine ya Batara Guru supados upami kelepatanipun sepele alit nyuwun dibebasaken nyuwun pangapunten Dewam. Sukar kiri gambar waktu memang bisa kaya karet saning batin masing ngakui ning batin tetep ngakui Mama Desi Allah aja lali ya kaman mas lawase Lemokaten nonton usulan kaping kali niki bab Dewa Kamansa. Upami kang dados panedyaning Batara Guru atawa para dewa yen tak tresna niki
tilar tanggung jawab kewajibanipun dados dewa kamanusan ingkang kula suwun panjenengan ki ngangken tiyang dados dewa kamanusan senajana mung sipate wateke sawetara sampun padu angkat-angkat wong mawon. Dadi ngangkat wong pegawe ora padu aja angkat-angkat. Iya sih. Kedah nyumponi ning kriteria wong dados dewa kamanusan. Apakah nami kriteria? Syarat-syarat. Siji pendidikannya ya kudu nunjang. Pengalamane kudu kata. Ilmu pangaweruhe ya kang kira-kira pintere ngundaki manusia biasa. Karena kang nami dewa kamanusan niku tiyang diplomatis. Diplomat. Apa diplomat tuh? Nah, bisa nih beda tamatan SR yang. Mamaku biawak, mamaku ono dewe. Sering masa trio saking biawak kajang selawase. Bapak Sanitan, Mimi Arman kami ngaten mama Mimi Ahi. Bos NJ, salam ini omane di papai omane kedi. Karena kula mireng beja pawarta sing Jakarta. Yen takkan jeng-jemi pinercaya maring Batara Guru dados dewa kamanusan junggring nggih. Iya. Nah. Arane panjenengan menggawe kerja ngupai keputusan ngangkat wong pajumake. Kirang teliti, kirang hati-hati, kirang waspada lan rajeka. Wong junggring pawongan gebal, jomos, bujang, pantes mboten. Seorang bujang, pawongan, gebal, jomos, kongkonan, wong kang derajate rendah didadosaken dewa kamanusan. Aduh yarane panjenengan dienak-enak dhewek Mbah. Arane ngangkat wong sepihak tanpa rundang-runding, tanpa musyawarah. Dene kang pinersaya maring para pinandita sesepuh Brahmana Olya Resi pinandita sasebrang benggala wonten tiyang Mama Devi sareng Mama Nisa Indrik Mama Teguh Kumis Asore Grup Hotel Kiringan baik kenang becike Mama Suartono Bos Batuan Amini Suartono Ekidin Mama Desi Mama Jis Mama Tata Supir Desik Mama Kanja Ekidin Mama Rina sareng Mama Tika Ekidin Asore Grup Hotel deh. ingkang sampun kabuktian sekolah ya tinggi, gelare akeh, pengalamane ya kebek, ilmu pangaweruh ya dikawadan. Tuh. Angger wis ana. Ngasuwun. Ngasuwun.
pojokan sanes ajaya aja dudu inggih punika Panembahan Agung Asina Dang Yang Kumbayana Pandita Durna Pandita saking Patapan Soka Jajati lho niku lho lamun tadi bandingaken antaraning Sunggring kalian Kumbayana ilmu pangeweruh pengalaman lan sejen-sejene wah ya bagaikan langit dan bumi jauh tebih sangat menit lamun tanduran ngebongkot karo pucuk aduh melo-melo dados sudya panjenengan ngabul punapa kang dados panyuwuning para pinandita Resi Aulia Brahmana sasabrang pengkala ingkang kali perkawis tau setunggal Bisma bebas kaping kali Dewa Kamusana digentos sanes Sunggring nangkot bayar Mama Desi ngaturaken matur kesuwun Mama Unus Menenong minangka grup Deo Mama Jati Mama Tuni Mama Tika Mama Rudi Mama Udin Mama Willy Mama Marto Mama Gopar Mama Jis Mama Mama Unus Segede Bos ayam Arab mangan lepet mangan sempor mangan bolu sing paling kirang zaman arep ketik kira-kira arep kawin anaknya wolu bos ayam arep kawin anaknya wolu suwe-suwe dari pikiran suwe-suwe dari pikiran pisan samalan lah tak waspadakaken kang nembake jreng kelek tangi iki wujuding satu kewan sapi lembu anggur-angguran iku perkara guru lagi sak ngobrol diunduraken nanging tak diteni lembu ki dudu sawan jare lembu geningan baik kenang becike Mas Satrio mamaku ono saking diawan delag-delage kaya pembonang ning klejam sapi kaya pembonang ning cerang asring bisa ning mangap-mangape ning melet-melet deketin kaya pembonang dak dali jeneng mangsang aku pasti bisa ngomong ya ya bisa ngomong lah nyato beliau menikah demple cari kita gak cari kita sapi tahun 2011 bisa ngomong namun kaya-kaya isu sapi mengenai ngilis tuku mobil Grup Deo Mama Japin Mama Tuni Mama Tika Mama Rudi Mama Udin Mama Willy Mama Marto Mama Gopar Bos Ayah Grup hotel beli gelis tuku mobilnya prian
kapan bulan Rejab karo bulan Mulut gadi kapan ning Anoman ning Kesapuan ning alun-alun Palimanan. Unjungilah, banjirilah, hadirilah sapa sing pengen deleng sapi bisa ngomong bayar wong siji 50 50 50 50. Wong siji 50, wong loro 20, wong telu 30, wong 1 150. Iya, gelis tuku mobil. Yes. Mama Nisa minang kali tembani kamar mati Mama Deti minang adu potel cupang masih menghormati Siran bisa ngomong kang burung duweni jenengan ya? Ya. Siapa jenenganmu? Aku Hong Mangarsana Lengguan ini. Aku kang minangka dadi Betara Guru Sor, Betara Guru Layu, Betara Guru Tan sejati. Sira sapi aku dadi Betara Guru ku mek jalur sindi. Karuana buta tua, mendang aja buta tua, ben musiki anarane kendak kayaksa. Harapan yaksa, harapan yaksa, harapan yaksi, harapan jamaah. sareng Mama Suartono iki dikamirngaken Mama Desi, Mama Aji, Mama Tata, Mama Tika, Marina, Mama Ahim, Mimi Ahim. Sadurunge Sang Hyang Manik dari Betara Guru Ananing puncaking Gunung Himalaya. Lewi dingin aku kang dari Betara Guru Ananing puncaking Gunung Himalaya. Kang binuja-binuji ning sakabeng manusia, kang saku bengeng ning puncaking Gunung Himalaya. Aku kang sinembah ning manusia. Aku Hong Mangarsana Lengguan ini. Begitu. Ya. Mama Nisa, Mama Devi minangka grup hotel saking Sumpah. Situ kare Gunung Himalaya kuning Irian Jaya ka duduk. Ya duduk. Kare kang ning Irian Jaya Gunung Jaya Wijaya. Nanging Gunung Himalaya pernah ana ning tanah Hindustan ning India. Indian jondol. India. Amita bacin. Lembuan ini saya kira apa? Becik kancang kondura. Tinggalkan kedewatan. Aja suwi gunmu ada di kedewatan. Ayo nyingkir, dibubar, dimampus. Sareng Mama Aji sekedik kajang senawase, Mama Tata, Mama Tika, Mama Sumaratono. Sira wujudeng sapi lembrang-lembrang nyingkiraken isuk. Melawan lho. Wong Betara Guru bekang kuasa ning kedewatan ora nyingkiraken aku. Sira wujudeng satu wani-wani nyingkiraken isuk. Kurang ajar. Resi Kendang Yaksa. Ya, Rian. Bisa nih Betara Guru hukum Resi Bisma. Soten jalanan Arab ngerencanakan numpes para benda. Jabautan heran lakona urip sabar. Padahal kan berencana durung berbuat. Njoko jalur hukum sing endi gak kapan kok duwe rencana kok durung bisa dihukum. Durung bisa diadili, durung bisa dipidanakan kecuali mbok katan wis berbuat ya mbu. Tujuan yang para dewa ngelingaken manusia ajak kongsi ngambak ning dalaning kebleksakan. Sadurunge dheweke berbuat salah becike dihukum dingin maksudnya dielingaken ajak kongsi terus lan ajak kongsi duweni rencana harapan gawe lain manusia. Mama bumi gintung kidul sareng Kang Mandor gintung kidul kamirngakeun. Mama Devi nu satya Mama Toni, Mama Tika, Mama Rudi. Terus
terus bisane Betara Guru ngangkat Jumbring dadi dewa kamanusan Sawatara jeng jemin ing kelumpuaning Kresna jalaran. Betara Guru wis nimbang, wis nraju, wis naker, wis ngukur. Untung rugi rezeki bilai lan resikone ning segala-galanya. Karena Betara Guru tujuane ngangkat dewa kamanusan Sawatara iki ora luru wong pinter nanging wong bener. Karena wong pinter durung tentu ning bener, senajan wong jujur uga durung tentu ning bener, nang wong bener wis pasti ning ngerti lan jujur. Mamarina ngaturaken matur kesuwun sareng Mama Udin Mama Martoeke